coba ngeleke jenengmu soko hatiku sak tenan mirang ngepusi isa terus mas diramu rupa pujian yang nyati nanging kowe orang ngerti kowe sing tak wanti-wanti malah cepet tak iki kowe ngejani janji cara sehidup semati nanging ngopo bukti kowe mantap res ngaku demi weto anio lo sarap apa insya Allah aku iso mesambat kali sinto biar diselesaikan dulu.